Wilujeng dalu Mas Dodok. Wilujeng dalu macange Mbak Limbo. Nggih, niki muji syukur marang Gusti Kang Akarya Jagat saged sowan wonten ing kota Patria. Oh nggih. Blitar. Nggih. Kang wus kawentar. Saking dalem jam pinten, Mas? Nggih, kalau wau saking dalem kisaran jam 3. Jam 3 udan apa mboten ngrika? Nggih, jawah mriko niki. Wah, alhamdulillah. Niki udan-udan barokah kok, Pak. Nggih, rata saindenging Nuswantara. Engke leres udan awet jam kalih ngantos sakniki lho. Nah, kula dugi mriki kaget to, Pak. Iya. Ning sing penting kabeh ki awake dhewe mung sak derma, mula nadyan ana apa wae ditampa kanthi ikhlas. Kanthi ikhlas nggih disyukuri ngaten niku, nggih to, Pak? Nggih. Wong kula teng mriki niku wau kaget dugi mriki langsung diparingi pasugatan. Masyaallah, Pak. Pak. Krupuk sing menge ombo-ombo ketra udan suwe iso mimpes cilik-cilik. Ha iya saking hawane adem. Hawane adem. Lah kula terus ngecek melih enten jajan apa melih niki. Lah kok enten gedang goreng to, Pak? Iya. Gedang goreng iki biasane nek digoreng rak di atas kaku ngoten to. Lah niki wau gedange iso empuk terus mlempem kok, Pak. Saking hawa adem. Nggih, saking hawa adem. Aja meneh kok mung panganan. Lah. Gedangku ya lemes kok. Gedangmu lemes iki gedang apa lho kok iso. Pak iki Pak udan paling kompak lho, Pak. Mulai Bojonegoro, Nganjuk, Kediri, Blitar, sedaya Jawa. Berarti kan kompak. Oh, kompak. Nggih, tegese menungso niku mboten perlu sambat. Nek diparingi udan sambat, paringi panas nesu-nesu. Lah nek paringi udan banyu panas kok ya malah repot. Pancen ya wong ki ngewuhke. Engko diwene udan saben dina ngresah. Nggih, ngresah. Kok panas rong dina be hawane kok sumuke kaya ngene, panase kaya ngene. Nggih leres niku. Mula sing apik ki ora udan, ora panas. Sing apik ki udan-udanan. Udan. Lah niku lho. Lah niku malah bahaya lho, Pak. Lah kok bahaya? Kula wingi udan-udanan nggih malah dimusuhi gluduk kok. Lah kok seleram biar slamete kok slamet jan. Kuwi tujuane nggih menehi semangat awakmu, nggih gedhekke semangate awakmu. Gluduk iki, Pak. Iya. Gluduk kok gegedhekne semangat iki piye? Lah kuwi lek kena ya kukut wassalam no, Pak. Ora mesti. Lah kok ora mesti lho, gluduk lho kuwi. Aliran listrik. Wah. Menurut penelitian BMKG. Kowe iki ngomong teko ndi kok iso BMKG iki urusane iki tenanan. Piye nek aliran listrik? Satu menambah kekebalan tubuh. Kowe lek gak percaya anakmu setrum sithik-sithik ngene sih. Pertama, setrum isu awan mulai sekolah setrum nek sore setrum. Pokok sehat ya. Sehat ya. Pertama lemes. Terus kedua terus mimisen. Terus ketiga nih yo ngimpus. Pengen ngomong bongkong. Tak tapuk kowe iki solusi segena lho. Awak dhewe iki ndereke sinten? Pak Minto kok. Lho, iya maksudnya aja cerita hal-hal ngono kuwi. Pak Minto niku dalang kondang sing pun kuncara misuwur teng pundi-pundi lagi ngoten nggih Pak nggih. Mbuh. Lho jenengan iki kula umbulke lho Pak. Aku ora butuh diumbulke. Aku tak mumbul dhewe wae. Kok umbulke ndak malah ra kenek ra bener ceblok repot. Butuhe niku ditang. Mong aku lek mumbulke ra butuh dhuwur-dhuwur, aku mumbul mung pilih cendhek-cendhek wae kok ya. Nggih nek jenengan kedhuwur nggih engko cebloke ya ora penak. Iya. Ngeten lho tegese napa to, Pak? Jenengan kalih kula ngeten kan kedah seirama to, Pak. Ah, sinergitas kerjasama. Sinergitas kados dalu punika ngeten iki kan sinergitas antarane nyuwun sewu Dinas Pariwisata, DPR dan Kebudayaan Jawa Timur, DPR dan DPRD. Iya. Ngeten iki ngawontenaken wayangan ringgitan teng ngene kelurahan pundi Pak niki? Kelurahan Pakunden, lingkungan Kepatian. Leres sing ngendikake Macangi wau. Niki termasuk nguri-nguri nggih ngurup-ngurup. Lek mboten enten ngeten niki budaya Jawa sing adiluhung ngeten niki bakal ilang, Pak. Lagi ora mung perkara kuwi sing dadi perkarane. Lek ngantek ora nek sing urip-urip, terus aku karo sampeyan karo rombongan iki arep mbadhok apa? Nah, sing niku nguri-nguri iki rak wong seneng. Urip-urip iki wong nanggap. Dadi lengkap ya nek sing seneng nek sing nanggap. Soale akeh sing seneng ya akeh. Mula wong kulawarga kuwi kudu duwe prinsip siji nguri-nguri, pindho kudu ngurip-urip. Urip-urip. Jenengan pun nglakoni niku? Pun. Nguri-nguri itu melestarikan sebagai suami istri. Ngurip-urip seorang istri harus bisa nguripi karo wong lanang. Lah niki jenengan keadaan urip mboten.
Jarene mlempem. Ana sing nguripi suwi ya ana lho. Ya kuwi rena-rena. Karek kekuatan wong. Dadi nek nguri-nguri iki wong seneng. Wong seneng melestarikan ngeten iki nanggap. Mula sing baku niki ngaturke sembah nuwun dhumateng sapa? Bapak Heri Ramadan. Bapak Heri Ramadan. Uga Mas Dewan Rehan. Mas Dewan Rehan tasik memperhatikan awake dhewe para seniman khususnya ring. Berarti lah awakmu pahargyan kaya ini sing pertama kali matur nuwun karo ya niki wau Bapak Dewan kali Dinas Kebudayaan Pariwisata niku wau. Kuwi umum. Kok iso umum piye ta Mas? Sing liyane matur nuwun. Ya kanggo sing nanggap iki ta panitia. Ya ora yo. Ya Pak Lurah. Ya sing umum, sing umum. Sing umum piye ya kuwi ta Mat. Nggih leres nggih Pak nggih. Iya. Awake dhewe ditangkep. Awake dhewe iki sekali-kali kudu matur nuwun karo sing gak umum. Ning penting. Lah ya sing bener gene ku wau kene matur nuwun karo sing nanggap perkara ditanggap awake dhewe bayaran. Salah. Lah matur nuwun karo sapa? Engkang sepindah matur nuwun dumateng ingkang pados debok. Nah. Niki penting mergo napa? Kok gak masuk. Niki arane debok wayangan ki apa dincepne gegermu yo. Gegermu dhewe kuwi. Lah ki teman Pak Minto kok usung debok dhewe. Ora enek. Kaping kalih matur nuwun dhateng ingkang kagungan genset. Genset. Awit menika setrum. Setrum kok mbayani tak basana krama tadi. Kaping 3 matur suwun dhateng ingkang olah-olah. Lah niku sing penting bagian juru dapur. Juru dapur. Nggih, alhamdulillah wau sampun diparingi pasugatan dahar nggih sampun sing istimewa. Kaping 3 matur suwun dhateng pom bensin. Kok pom bensin, Pak? Lah sampean lek montore ndek nek bensine ndek nek solare tekan kene arep numpak apa? Oh, nggih leres. Berarti mboten pom bensin mawon. Napa? Nggih matur nuwun dhateng kangge ban mobil. Lah kowe rene nek bensine mobilmu renek bane apa mbok lakon apa? Mbok kono genjong. Uga matur suwun dhateng celana panjenengan. Kok karo penjahit. Ngomong-ngomong masalah celana. Nanya apa? Kita ceritane aku kan baru digawe ta. Iya. Ya, pilih ya. Pak Minto, ngene sik tak takok. Kowe digawe Pak Minto rawuh ora? Ora. Bu Minto? Ora kenal aku. Pak Dalang lho, ora. Mosok, Met. Iya. Lah jere kowe sering ndireke Pak Minto kok gak rawuh. Arep tak undangi aku pekewuh. Lah nyapa? Lah nyapa? Ora ya gak penak. Nyapa takon ngono barang. Takok. Wong ngundangi karo wong tuwa kok mek lumantar WA. Katuran kawilujengan Pak Minto, monggo katuran rawuh dateng griya kula benjing tanggal semen. Kula niku kalih sasi sadurunge pun mriki. Jenengan wonten rapat napa ngoten lho. Lali jenengan. Nggih to, Pak Lurah niku sibuk. Lali. Lah, syuting niku bagian pengendali udan niku to. Heeh. Ngene wis gampang-gampangan cara Jawa ya tinggu wong-wong Jawa. Ya. Kathoke bojomu sing tinggu lho unggane gendeng ngono. Ben gak udan. Masalahe siji Pak gak iso Pak aku ngono. Lho nyapa malah kathok malah gampang to Mas. Bojoku blas ra tau nganggo. Lah aku terus opo sing dikekne gendeng? Lho. Masa bojomu ora tambuk tumbasne kathok? Blas pisan tau kapok. Lah nyapa? Dikekne gendeng to. Heh. Itu kan gedhi to? Iya. Nah, mara tuwa rono. Anduk sapa to gak kene iki ngono. Anduk piye to kathok ya ngono. Kan kita gudi lho to. Mari ya bojomu gegeden ae. Masa di bojo kok bobote 187 kan ora pas to. Tak iso loro cilik-cilikan. Bojo ape jeding kok iso bongkar lawang ya enek to piye kok so. Nggih. Nggih, ingkang baku namung saged dherek dedonga, Pak. Mugi-mugi Kelurahan Pakunden ingkang tasik kersa nguri-nguri ngurung-ngurung budaya menika masyarakatipun paringi gemaripah lo jinawai Allahumma amin. Amin. Nyatane wong mulai jam kalih Jawa penonton nggih mboten lah ngene pol bakul nggih pol karek siji tok ngarep siji guri siji bakul bakso lagi teko geger karo aku lha nyapa nek geger yuk takoni dhewe kuwi bakso guri kuwi ngadang kala Dek ngadang kala ngadang kala ki apa to gegere nyapa aku kan tuku Mas pesen bakso heeh pinten Mas tunggal wis to lungguh iya to pedes mboten duka awan ngono lho Mas pripun to pedes mboten duka urung dadi to wis takok pedes ora lho iya iki ya bener bakule to Mas maksude karepe sampean ki mengko lek dilayani njaluk sing pedes apa ora ngono pedes apa ora baksone kuwi lho lah iya kan urung dadi aku yo ora ro to rasane. Mas te bakule iki ngomong karo awakmu pedes apa ora? Lho, gak ro. Kan aku lagi pesen, urung digawe. Tegese ora ngono, Me. Tegese iki rasane iki lho piye? Lah ya urung ngicipi wong dadi ya urung kok. Piye to iki? Kowe ketae
keluargane bakul bakso kita. Bocah iki kok ngeyelke to kowe omonganmu ki. Mas Tek iki ditawani karo bakule. Ditawani piye? Aku tuku kok tawani lho. Aku tuku. Mas bakso pinten? Tunggal. Pedes apa ora? Duka. Urung dadi ya. Kowe iki dikai sambel ngono lho. Lah ya kaya ora apa-apa. Maksudnya sambel iki sithik kok akeh. Akeh biasane. Mbuh. Nesu bakul bakso dasmu tak tapuk tenan kowe iki gregetne wong kok. Bakul ora. Aku ora bakul, aku iki bener omonganmu Mas. Jenenge bakul ku ya mesti tawane ngono. Bakso pinten Mas? Sampean pengen pedes napa mboten? Ora usah ngono jane. Lah piye? Sambele kathah napa mboten beres. Ya ora. Lah kowe iso ngono kok ora mau jawab dhek mau wae. Kok lagi saiki mau jawab. Ngomong pedes mboten lha mbok dodol lombok. Apa piye omonganmu kok so. Oh iya. Pancen bener umpama dadi bakul bakso ki lek nawani niki mungkin pedes napa mboten pancen salah. Anun sewu Pak niki ngersake sambele kathah napa sithik lek ngono bener. Kadang iki basa atau kata-kata ku ya bisa dimengerti dengan bener ning kurang komunikasi. Nah, ngoten niku. Kados dalu ngeten iki Pak, wonten bagian ringgitan ngeten iki. Kene apa kok tiang-tiang ngeten iki sami rawuh lek pas enten wayangan. Jenengan ngertos mboten? Mboten. Ini ki amargi setunggal, Pak. Napa? Amargi seneng. Nggih ta? Seneng minangka wonten wayang, seneng wayang, nggih ta? Seneng nanggap, mula sami rawuh ditanggapke wayang. Niku kuncine setunggal namung seneng. Dadi seneng apa wae mesti ditanggap, Pak. Wong kula mboten ngoten no. Lek kula tekoni tiyang gila kula, Pak, jenengan wingi kok ningali wayang niki tujuane napa? Mboten seneng ngoten mboten. Lah napa? Arep ndelok yoga. Berarti seneng kali yoga, Pak. Seneng kali yoga. Lho, nggih. Nek seneng niki dibelani ya, Dak? Nggih, senenge dibelani mesti teko. Kowe ya wayang. Kados kula nggih sami, kula nek seneng wayang kula teko. Pamane mawon kula seneng sesuatu, klambi misale, mesti kula tumbas. Kula nggih. Berarti nek seneng mesti seneng kuwi mesti dienggo. Oh, ngono. Kowe ngerti lampu. Enek kok seneng ora dienggo diiman-iman ya enek kok. Napa? Saking senenge diiman-iman ben awet ora dienggo ya enek. Napa niku, Pak? Ya enek pokoke. Seneng diiman-iman ning diiman-iman ora dipangan ora dienggo, pokoke mung disawang tok saking senenge. Niku seneng napa? Mosok gak diulat-ulit iki mboten? Blas. Kok ulat-ulit ki apa lho kok iso seneng mboten dinggih ki napa, Pak? Seneng kok mboten dinggih ki napa? Ayo mbah. Wah, aku ya ora ngero kok. Jenengan kok malah gawe tantangan aku to, Pak. Lah kowe sing ngomong buka dalan awakmu kok. Lho, wong lek senenge mesti dienggo maksud ora mesti. Lampu rambu-rambu kae warnane apa wae? Ijo, abang, kuning. Kowe paling seneng warna? Warna ijo atau jalan? Lah seneng apa tinggal? Angger ijo bablas to. Nah, jare seneng. Lah abang malah mandek. Abang malah mandek. Oh, jangan-jangan kamu seneng abang. Loh, ora yo ijo to langsung. Ah, lah nek abang karo mandek ngene. Berarti lek seneng abang termasuk Mas Dodok iki golongane wong kemproh. Nah, senengane sing abang-abang. Joro kamu gundulmu apek ngono kok iso joro ijo. Senengku ijo, Mas. Lah ijo seneng wis mekar kok yo mau tinggal. Mari terus mbok tekakno lampu cah. Lho mulane ngomong hati-hati. Aku ki ngomong nek seneng klambi dituku, ditinggo ngono lho Mas. Lah aku terus teko lampu. Nek ngomong hati-hati. Lah terus piye? Soale omongan kuwi penting. Aku tau ning Jakarta lagi 3 dina keker ya gara-gara omongan salah. Nyapa? Pak Deku nek kono suwe to? Teng Tangerang, Pak. Iku aku dikon nek cara kene ya nyile ondo. Ya nyile pinjam. Apa tak nggo ngono. Ndalani genteng. Iya. Aku ya nyile to. Bu ngapunten mau pinjam Anda mau dinaiki Pak D. Sedene nesu-nesu. Ya ta? Seta Pak. Sik nyun sewu Pak. Ah, piye diperjelas? Kowe nyile apa to karo Pak D-mu kok nyile apa ning Jakarta? Kondo. Oleh nyile piye? Bu, maaf mau pinjam Anda mau dinaiki Pak D ya ngono. Lah kok sing bojone nesu-nesu to? Lah niki lho sing mari perkara niki, Pak. Niki sing masalah. Wong nyilih ondo kok dadi perkara lho. Maksude tangga ondo ku lho, Mas. Lah iya, mau. Lah kowe nyilihmu, Bu, nyilih Anda mau dinaiki Pak D. Iya, mau pinjam. Berarti ibuke ape dinaiki Pak D-mu? Ya tak naiki barang. Oh, omonganmu kok mbok naiki barang. Nah, iki kena tinggi bahan. Aku sesuk nang media arep takon karo Mas Reza. Mas Reza, jenengan kagungan ondo nggih? Kalau bisa saya akan milih nyilih Anda untuk dinaiki. Biar dinaiki sopo? Saya saja enggak apa-apa. Mau? Mau naiki Mas Reza? Mas ya. Wedak no. Wedak ki omonganmu sing asli. Wedak asli kok iso ngono lho. Nembang Mas. Nggih. Nembang. Coba jenengan milih Mbak Sulis karo Mbak Lilis ben ngadeg kaya ngapa? Ayo. Seperti Mas kaya apa? Mbak Sulis, Mbak Lilis jumeneng ngancani Mas Dodok, Mas Komet. Yo.
Niki ada pamundut gending. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang yang terhormat dari panitia nyuwun tembang gugur gunung podang kuning dibawani Taman ke Taman Asmoro. Matur suwun Mas Hardi CS. Nah, gandeng sinden kita nembang gugur gunung podang kuning ke Taman Asmoro wis kulino. Saiki ajarana nembang dangdut olah vokal terkait dangdut. Nah, cocok nih. Kan iki kan marak lagu-lagu yang sangat populer. Populer. Kaya to, apa? Aja dolanan geni yen wedi kobong resikone gedhi dolanan bojone uwong. Iki ngono to kok iso. Selamat malam Mbak Lilis. Selamat malam Mas Dodo. Makin hari makin cantik. Kamu makin hari makin endut. Ya inilah namanya orang Liz, yang orang Apa? cara pilih-pilihan Mas Komet karo Mas Dodok. Nek Mas Dodok di Sawang pasuryane panen nyegeri ketok miyayeni ketok mlebu seger ya bagus sih ketok. Nek Mas Komet kan welek to. Iya, Mas. kok enak tenan. Aku ora tau dibantu to, Pak. Sik to, mengko enak segi nilai plusnya kepada Mas Komet. Ada kelebihannya. Ini ada kelebihan, heeh. Ono lho. Lek Mas Dodok pancen merabu ngomong teng ketoprakno ketok lek kaya satriya. Satriya to. Lek Mas Komet kuwi dapukane ya wis abdi dalem, engko sing jungkir balik barang kae mergo cara wajahe kan ndak enek wajah yang begitu bagus. Nek niku jek kapiken, Pak. Cara ketoprak Komet dadi kewane, Pak. Nopo? Kos. Tapi bayaran ta? Bayaran. Kamu ganteng Mas. Ning milihmu Pit. Nah, Lis, kowe milih ndi antarane Mas Dodok karo Mas Komet? Ya Mas Dodo, wong gedhi kaya gajah motor ngene kok. Kowe ora ngerti lho, gedhi awake lho. Ah, gedhi rek sing ketok. Mosok Mas, mosok sing gedhi go awake, liyane cilik. Sampeyan aja percaya kuwi. Alah, wis tak takokno, survei membuktikan khalayak lho nek wong nyapa. Wong gedhi mesti yo wis pantes-pantesan. Apa ngomong cilik ngono to? Curiga. Aja ngaku, malah kene engko moh. Kuwi jenenge fitnah, Dik, hoak. Akeh kok saiki obat-obat iso gedhekno kuwi akeh kok, Dik. Gedhekne apa? Gedhekne apa? Pikiran, gedhekno tangan. Sampeyan tak omongi. Bojone iki sering WA aku cerita. Piye? Alah, anggere ngono iki keturunan terus. Mosok Mas. Ogah aku sik sakmene iki sik nom-nome energik kok dibanding karo sing cilik ya aku pilih sing cilik mesin jahit. Aja salah paham, Dik. Sampeyan oleh cilik-cilik mah rene rasane popo? Hambar. Hambar opo? Cara sayur dene rasane nek gedhe iki iso dilumat. Sayang, nek sampeyan wis syukur alhamdulillah wis ketemu aku. Najan to wajahe kaya ngene, penting yang lain-lain kan. Mas, sampeyan iki pancene Mas yo elek-elek ritek ngene iki gagah perkoso. Gagah perkoso nak masalah elek ini dinai kalender ya. Kodinge kalender. Sing artis-artis ganteng kae seneng templekno kene. Nek gak ngono kok nek bengi nek arepe iya ketemu Mas. Apa kok oh iya iki urusane apa? Nganu, ya kan ngono kae to Mas. Iya Mbak Suris. Sampeyan raine tak Sampeyan ki ora patek tanggap. Lek Mas Komet muni ngono ora patek tanggap. Wis to, dilokne elek ora apa-apa Mas Komet. Jajal. Dilokne elek gak apa-apa Mas Komet. Aku malah justru seneng sing elek sing Aku saya malah justru seneng inginkan. sing elek. Lha kuwi lho sing disenengi sing elek iki lho. Kowe duwe sing elek apa ora? Oh elek kabeh. Dek Lilis. Aku malah curiga kita seneng sing elek arep disiksa aku. Sampeyan aja ora Mas ora. Dek Lilis sampeyan aja kuwator. Kuatir. Ah, ben lucu kowe kuwator. Ya wis ben ketoke saya. Jenenge sepel to, Met. Iya. Coba Dek Lilis, saya mau pegang tangannya coba. Saya lihat EP-nya di balik. Epek Mas, epek. Lava. Delava. Kamu habis makan apa sih? Apa? Kok bau batang sih kamu? Bau batang? Kamu mau separuhan muak? Coba telapak tangannya. Oh, garis tangan kamu. Ini kalau saya cek kodam kamu itu apa ya? Apa? Bunga. Aku udah tahu kalau aku bunga itu loh. Coba kalau aku lihat loh kodam aku. Apa? Kodam aku kumbang. Hah, kumbang berarti kamu ngentup aku. Iya no. Tapi katanya Mas bisa kodam ya? Bisa toh. Tolong anu kuwi lho, wek kuwi lho. Coba cek nang. Lho kok ora mbok cek dhewe to piye to? Aku ngecek bendino ya keliru no. Sik. Ya sing karuan. Nek Mas Dodok mau apa? Lilis. Kumbang. Nekmu? Kumbang. Jelas wis. Kumbang cilik entupe. Tapi kan mandi, Pak. Alah, mestine sampean duduk kumbang. Kalau Lilis itu kembang, kamu gajah.
Gajah yo penyet Pak kene kok. Ceblok mak pek ayo telat to. Kegeden telale no Pak, kegeden telale yo mau parah. Coba Mbak Suli saya cek kodam. Kodamnya jelas ini. Kupu-kupu. Kupu-kupu. Butterfly. Komen coba lihat. Oh, jelas ini kodamnya. Tikus god. Kodammu nggak cocok sama Sulis. Ya cocok engko grogoti kene. Tikus yang grogoti. Nah, coba diacari nembang dangdut. Ayo. Yo. Iki lah. Aku nus oke. Lah iki lho ya. Di Sulis minta lagu apa saya? Lilis. Mas kamu kok gitu toh Mas, Tomet jadikan istri yang kedua. Aku jadikan istri yang kedua lah itu mek cilik ngetaplek ra. Apa yang ngetaplek iki? Sudah kecil, lalinan. Tapi kan hidup tengil-tengil. Hidup nak gur ngono tek goblok. Tapuk tenan lho kowe gara-gara kok malah aku. Malah ngeren-ngereni ruangan. Wong sampean ki karo bojone dhewe kok ndak apal. Aku ki Lilis karena uwi. Ya. Gak kayak bahasa Inggris. Karena uwi. Sing mesra kayak ngene lho. Lilis karena uwi. Ngono. Nek terus nek sone apa ki jenenge ekone oke ngono kan. Lilis karena uwi. Ngono. Lilis karena Piye? Kowe ora ngerti iki ya? Lilis karena seneng jeruk. Lilis karena seneng jeruk. Lambemu tak tapuk lho kowe iki omonganmu setengah lho. Lah iki keceplosan tenan iki. Nyesatno aku lho. Ya ora, aku karo Mbak Lilis asine ngepen lho, Mas. Iki artis TikTok lho. TikTok iki terkenal. Nah, ya anggar live sing delok telu. Kowe aja ngecek, kowe live ora ngerti ta? Halo guys, pakai ini lho, lotion ini bisa putih, kulit hitam jadi putih. Ayo buduk-buduk ya sini semuanya. Putih bersih-bersih kinclong. Lagi bakul cet ya live. Yang kulit badak, kulit kudanil, kulit ketek, kulit boki, selengki, boleh. Oh, aku suka yang selengki. Ya selengki tok. Satu lagu. Iya sayangku. Maaf, tadi cuma bercanda. Oh, enggak apa-apa, bercanda. Mas Aminor, Mas. Bentar lagi pinjam Anda Itu ya, tadi hanya bercandi ya. Iya, bercandi. Hanya bercandi. Nanti bisa pinjam Anda ya. Sama saja dengan karye nek tiasing sasami. Si milik kita, karya dan kias sasami. Nah. Sabram, Mas Sabram. Allahu Akbar. Mas, iki kok tak menang sik to, Mas. Mas. Ojo sing angel-angel. Lah piye? Sing gampang-gampang. C, Mas. C. Pegang tangannya tek. Iso pora to Mas Kajane. Lah iso nyentuh kene lho. Lah iya. Sapira, Mas? Sapira ya. Aku pengen padha wae ora patek tengen kok. Brang-brang dino ki budek kok. Yang ini aku cintamu, aku sayang. Gila samurai. Pengen ora kaca. Jangkrik malah penak dagelan somong kamangku sinden. Segera apa? Segera sikil. Ora. Lah apa? Sikil. Ini sikil tengah kuwi, sikil tengah. Waduh. Lili, jangan dicetakkan. Lah iya. Kok malah sikil tengah? Tanggeme badhe. Kowe kok men banter ning kuping to, Mas? Tenang, Dik, kalau suara seperti Aku ya mau lo dipaku kayak itu. Jojo, yo. Nanti ndak saya pangku pakai kaki. Pakai apa? Pundak. Iki jenenge disunggi. Sunggi kuwi. Sunggi. Ora, yo padha dipangku nganggo sikil pupu jajal. Pak, tak sunggi lho, Pak. Ora, dipangku wae. Oh, tak kenek-kenana, Pak. Yo, coba pangkulis. Wong ayu tahun rok. Nadamu Pop.
Yo seneng aku. Nadane lho. Apa kuwi? Lihat tattoo Aku Mas, aku. sayang mencoba bercahaya mencarimu. Mencarimu cai cow. How much is cai cow? Pak Minto kaya Caon barang kok. Pak Minto kaya wong pehung. Nanti bang wong lemu. Jopo karo dipangku. Karo dipangku. Aku sayang mencoba bertahan mencarimu bila Kowe untuk wendel dulu. teruslah bersama di atasku sayang. Melek deh. Orang dodok-dodok lho. Lah piye kok iso dodok? Dodok ora jane. Lah ngono lho Jaya padaku. Nah, pangku. Aku akan mencintai. Oh iya iso ngono kuwi. Mas, ndak mau kan lungguh aku. Pengumuman kepada Bapak Carik, di sini sudah ada barn bekel. Apa ya? Mak gendur. Kadang-kadang polahe ngono kuwi ya piyak ngono tok. Iya. Sing sapa? Ayo. Kenyak kok kenyak. Energik. Alah, jajali. Lho kok jajali gundulmu no? Iki lho kang ngurusi bojomu dhewe. Saya tuh jajal dipangku. Kaya ngapa keharmonisane? Sampeyan iki kudu serasi karo aku. Dadi kudu sehati. Yo pangku ki lho. Kene tek Ya tapi kan itu tadi kan nek kemang kan langsung mak keteplek aku kan keluar kendang ngono toko Niko. Ayo Mas Niko. Dadi ben Iya. anak. Mas, ketek Kentek ndas. Ketek gendutun ndasmu iki. Kendang kali to. Ora enek kendang munine kok ketek genduten. Lah wani sumpah kali to. Mas musik kendang. Ayo Mas piye? Ketak gendut. Kentek gendut. Nah, aku pokoknya Ketek gendut. nah, rungane tenanan. Ya kuwi Oh, dale kendangmu kuwi. nyaput. Provokator Lho, musik kok kendang ya dutak ndanduk dutak. Lah iso kok mbok cangkemmu dhewe ngono ya. Cangkemmu dhewe kuwi. Contoh, kendang Ya, kok piye dalane piye? dutak ndanduk dutak ndanduk. Oh iya iya. Iki meloki Rama kono. Ya. Dudut yang ngene. Oh ngono. Ya. Oh ya wes. Dadi aku mbek enek reaksi. Oh iya. Soalnya suwi to. Energiknya. Reaksimu suwi. 1 2 3 go. Kayak dudut lho Mas. Ayo ke. Urung pas lah kok. Aku kan. Pas loh. Iya. Kok urung. Wes lho kok. Ayo kok. Wah. Aduh enaknya kamu seperti seprindik. Enak getaran apa ora? Ya Ren. Menurutku tidak ada sama sekali. Lah, terbukti. Sik to iki getarane alon. Lah blas lah kan emang makan dut Iya lho, aku mau aku lagi belas nunggu. loh Mas. Mbak Sulis mau ngerasa getarane Iya, toh? ngerasa, Pak. Ah, Adek lu jelas. ngomong dul-dul. Ah, lek ketak gendut ora ada getar. Iya, Wah, Mas. jan aku curiga loh Mas, aku curiga. Butuh Nek getaran. misano kok yo. Nah, coba dipangku karo Mas Komet. Nah, ngono lho. Kok enake kuwi. Hei. Dipangku kok malah kowe plek-plek urusane apa to Mas? Kan getar. Pangku yo iki to Mas. Oh iya iya. Enake. Siap ya Mas sama goyanganku. Oh. Gila, ada getaran. Wes kok Rasane piye? ayo. Wes pun Pak. Pun bergetar ya, pun. Piye to Mas? Wong urung lugoh lah aku ki. Lah yo rungku tapi pikiranku wis rewenerno kok. Aku tak jajal nggonmu ya. Ayo, Dik. Lah kok buku jajalan. Malah api Mbak Sulis jajalan di sini enggak percaya. Apa iso Mbak Sulis Sinden. Sindene Bisa nek musik iso to. Alah Pinter. Kaku Mbak Sulis, kaku. Dijajal dhisik kuwi sinden berwibawa tapi hot. Tapi kaku Dik mau mlaku aku ngerti kok. Mlaku yang ngene kok. Wah, ngore. Jajal ra pertama. Ya, kan ada. Jajal. Kowe kuwi lho. Kendange ya. Pupu ndi? Iki lho pupu. Tak kira weteng. Weteng gundulmu. Weteng. Modele kaya weteng kabeh ya. Pupu. Antuk nerene lho ket. Kentole kaya bumbung. Oh, iya. Tapi apa Mas? Kayak Gerak. Pokoknya seneng gerak ngono tok Nus. Kaku mesti.
apa iki? Andane kok. Kok iso mentul-mentul. Ngene anake kaya akeh. Sik, Mbak. Sik, pikir dhewe angen-angen lho. Angen-angen isin dhewe. Kapok ra iso balik lho, Mas. Lah, tenan to. Tolong. Gak apa-apa, Mbak. Mlakune ngono tenan. Ora masalah aku tak dusi apik iki. Lho kok mbok dusi apa? Dadekke Mas. Dadekke Mbak Lilis, Mbak Sulis ki sesuai dengan pundutane Bapak Supani, Pak Gepeng, bojo loro digawe horek. Horek. Nah, yo. Kaya ngapa dibantu karo Mbak Punjung. Langsung dados yo. Tur nuwun. Sembah nuwun. Podang kuning sampun katur minangkani pamundhut saking Mas Herdi CS. Nah, iki tembang sak banjure aku pasrah karo Mas Dodok karo Mas Komet. Nggih, cocok. Ngerti kok nak aja meneh kok tiyang Hani karo Mbak Imas. Aja meneh kok tiyang kakung ngemasi sinden-sindene Sekar Gadung. Iya. Ibu-ibuke ngriki lho seneng. Kok iso? Lho seneng kabeh iki batin lho. Wong kok ayu-ayune ndahne kuwi kok gelem karo Kometmu batine sing buke iki lho. Lah kok enak terus mau jupono teko nggonmu kuwi lho. Ora aku rung tak tresno batine sing buke iki. Ndahne gelem karo Komet. Komet melarat. Nek kuwi ya, nek kuwi ya. Ucapan adalah doa. Nggih, mboten Pak Bu nggih. Betul. Leres Pak niku. Sampeyan iki muni apa? Mboten muni napa. Komet apa? Komet suke nggih Bu nggih. Dan nek gelem karo Komet Pak. Takut lho. Mboten. Komat melarat rasane. Komet melarat. Ora. Wong ngene lho Mas, nyuwun sewu Pak. Wong golek pasangan ki ora didelok saka wajahe, ayune, eleke. Ning kecocokan ati lak ngoten to Pak nggih. Iya. Dadi mergo sing diarani ayu sejati ki ora manggen ning rupa, ora manggen ana ing wujuding saranduning badan, ning manggon ning tindak tanduk solah bawa. Nah, tindak Lilis ki ayu. Luki ki cantik. Imas ki mblekongo. Ning lek kelakuane tindak tanduke karo wong lanang ora bekti wani karo wong lanang. Itu bukan tanda-tandanya orang cantik. Bukan istri yang ayu kaya ngono mengko lek lagi sepi, swidak gelem. 75 nyang. Mosok Pak, tak undai 1 sisane. 150. Piro? 150 kula. Lah aku 750 gelem. Tibake kono sing ngontrol kono kabeh. Ya ngerti kono, coba ngerti kono. Monggo. Lah ngono. Ayo, Wah, 800. Wis iki telu ki beda. Siji ora pati dhuwur, ora pati cendhek, mita ibarate wayang kuwi Banomati. Dikumpulke wong dhuwur ora kecendheken, diworke wong cendhek ora kedhuwuren. Kuwi wondone Banowati. Pas sedengan iki. Nah, lha iki Hani. Nggih. Hani. Kuwi cara wayange Bratajaya. Ya enek ayune, enek manise. Manis. Ha, lha Imas kuwi cara wayange anu Limbuk jarene. Limbuk Sarpa Kenaka. Lah, ku lho ngerti Sarpa Kenapa? Sarpa Kenaka ki napsune gedhe. Napsune gedhe. Karo wong lanang gampang kedanan. Pripun to Pak iso gampang kedanan wong lanang? Apa ora? Mboten lah. Ora yo wis to ngono. Jenengan mboten ngertos to Pak, ciri-cirine wong wedok kok napsune gedhe mboten ngertos to. Ki ilmu tenan iki kedokteran Pak. Wong wedok anggere ulune ketok wakeh kuwi napsune gedhe. Sapa mong? Ibumu ki ulune wakeh ning ra duwe nafsu blas. Sebelah pundi ulune? Kok kelek. Kantun sebelah pundi? Lah nek mriki nggih mboten. Sing biasane niku sebelah mriki kalih godhek mriki, Pak. Oh. Cobi anu godheke dipersani. Godhek mriki. Wah iki ya mondo-mondo iki. Ah niki ra Wis lho, Bob, sing kene godheke tak deloke dhewe. Oh iya ndang cek piye kono piye. Sikil karo dhuwur. Dhuwur nyapa teng ngisor. Teng kecer. Ngopo enak kecer? Iya lumayan. Berarti gede. Jejer saiki bagianmu siap nih. Ayo, siapno. Ayo. Siap gerak. Lurus. Pengumuman untuk Bapak Ibu semuanya tolong dinilai. Luruskan. Lurus. Lurus. Barisan pertama, kedua dari sana agak mundur. Nah, mundur. Yang paling sini mundur, Mbak. Kurang mundur. Mundur, Mbak. Ana apa to, Men? Ana apa kono? Kok gak iso pas ngono. Ora tak pasne kok. Oh. Ora tak pasne. Yang ini. Biasa ya.
Imas iki jan elok dhewe kok. Disawang kok kidul, sing dhuwur kemonyolen dhewe. Disawang kok mburi, bokonge ya ora rata karo kancane. Kok Saya to, Pak. Ngeten iki prenggahi dame-damane piantun kakung to. Sapa mong? Ha nggih, ibarat prau ngoten lho, lek numpak niku sing praune gedhe mboten oleng. Lek sing cilik-cilikne gampang oleng, Pak kena nombak ngono oleng. Ora perkara kuwi, Nduk. Wondo kaya awakmu ki wondo sing boros. Kok saged boros? Dasar kok gedhe. Lho, malah justru niku sing disenengi wong lanang-lanang ngoten. Contone kula. Jenengan mboten demen sing gedhe. Gedhe niku seneng. Nek ibuke ya gedhe lho, Pak. Pak, aku betul sing cilik. Ora kuwi perkarane nek ibumu ora perkara kuwi. Pripun? Anake mung kuwi. Tadi kula taklet Pak jenengan. Jenengan kok saged remen buke niku sing dipirsani riyen niku sing awale napa wae? Sing gedhe. Napane? Wajahe napa bodine? Dhisik dhisik bodi juga wajah. Mbak Sri niki dhisik kondang piyayine tipis. Terus sikile iki kaya pulpen pilot kae. Lincip. Lincip. Bareng melu aku saiki jan kaya beduk. Berarti mulya. Ayam to, berarti Oh, ayam iya. mulya. Yang sampai niki sinten namanya? Enggak maksudnya nama untuk anak pertama kita nanti. Lah halah, anak pertama. Nyawang ngoco. Sesuk sing nggo pangan beras renek no kok apa golek cawe wedok ayu lele. Kok masa ya. Oh, enak ya ayo, Pri. Iya, Pri. Lek teng YouTube kondange komet. Lah, bareng tekan omah. Pri apa ning ndi, Pri? Sawah tik. Sepi, nembak ya, Pak? Nembak. Sing saiki lho. Ambek kowe ada? Yo. Apa? Kok nembangnya nembang apa? Lah niku Lho. Duh, gede dawa. Gadane maratumo. Tahu nginseng apa? Tak nuruti. Berarti kamu titis. Titis Mas Komat, kamu titis. Ngen-ngenku ya kuwi. Duh, gede dawa senengane maratuwa tak nuruti. Tak odoti. Apa kok mbok odoti? Guru kendi. Duh ora kuwi gitu. Alah pikiranku kuwi kok. Yo, kaya apa? Tembange anyang-anyang, yo. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Ya, dados. Matur nuwun. Nggih. Nek kok presidene jenengan kentun setunggal, Pak. Aku ngerti sing mau karepno to, Mas. Piye to, Mas? Malah ayo ngerti nyuwun sewu, Mbak Pipit. Ngapuntene. Sampeyan kaet wau. Sik ta, Mbak, mriki to. Sampeyan kaet wau mun dincer kalih Pak Komen. Dincer piye dodok kok so. Dincer piye, Mas? Mbak Pipit melu meneh ngono. Suwe ra tau kececuk ngono. Lho. Lah kok saiki tambah ketok ayu ngono. Lah nek iki sampean karo Mbak Pipit pun pas. Nggih Bu nggih, pas mboten Bu. Cocok nggih. Ora pas yo pas-pasno to, aku. Ora lek Mbak Pipit niki napa nggih? Tiyangen niku gapyak semangat. Iya. Wis ora beda-bedakno kanca ya biasa. Iya. Per cobi Mbak Pipit ra dimaju Mbak. Gak wis to. Jeh. Piye, Mas? Jenengan sauri nggih. Nggih. Pipit, kalau gede mau jadi apa? Ojo. Lah kita kurang gede to kok, Sok. Kalau gede kurang gede piye to? Maksudnya, aku dadi cah cilik ngono ta. Lah, iki dadi cah cilik ngono lho, Mas. Iki umpamane ngono lho, Mas. Aku ki cah cilik awake lemu gede. Terus ditekoni karo Mase. Sama dadi gede dadi apa ngono lho. Iki sakmene to. Kalau gede sak pirone dadi gapura. Gapura ngebleki kowe kuwi kok gapura. Angel nyatune Mas. Oh, disauri sing penak ya. Ya, Nggih. Pipit, kalau gede mau jadi apa? Jadi begegek. Amin. Kok amin ta? Nah, aku sing larisi. Ade nggak boleh gitu ya, pakai nada, jangan yang genggek dong. Bagaimana? Yang BO. Iki malah amrus. Maksudnya ya jadi polisi, presiden, bupati, guru, dokter ngono kuwi lho. Angel kuwi. Lho, ora sapa ngerti wong jenenge olah wali jaman nek jenenge Mikir lho, Mas. Angel lagi.
Angel piye? Iki 13 kok loro ora roh. Moko dadi polisi lho. Ngenyek sampean. Ora roh. Oh dadi Pipit ki mau menyambut gawe moh sing mikir-mikir. Instan ndang oleh dhuwit ngono to? Nah, cepet. Kowe aja nyepelena Mbak Pipit lho. Mbak Pipit mbok anggap gak pinter no. Tak tes bae nek terae pinter porane. Nek karo awakmu pinter Mbak Pipit. Cobi Mbak Pipit. Nggih. 4 tambah 4 berapa? 8. 8 pinter. Coba komen. 10 kurangi 2 berapa? 8. Loh, nyontoh Pipit kowe. Kepinteranmu ki di bawah Pipit. Mbak Pipit 4 tambah 2 berapa? 4 tambah 2 6. Pinter. Komet. Coba 8 dikurangi 2 berapa? 6. Tuh, nyontoh Pipit lagi kamu. Kamu berarti anak bodoh. Sebodoh-bodoh mungkin. Bodoh kamu. Pancen 6. Loh, pancen 6. Tapi kowe nyontoh podo jawabanmu karo Pipit podo. Podo kowe. Coba Mbak Pipit. Iya. 8 perkalian sekarang. 8 kali 2 berapa sayang? 16. 16. Coba komen. 8 kali 2 tambah 3 tambah 4 kali 8 tambah 27 dikurangi 224 berapa? 0. 0 dasmu tak tapuk kowe iki kok. Pikiranku 0. Mas Dadak. Dalam. Iki mumpung Mbak Pipit jemeneng. Nggih. Ben dikancani karo Mbak Lilis. Tembange gethuk ning digarap rock. Oh, rock. Oh, Mbak Punjung. Digarap rock. Dan penjenengan harus bisa mengekspresikan saya artis rock iki kepiye? Ora terlalu banyak gerak tapi mengena. Ayo. Kula dadi napa niki? Contone cara gerakan irama rock iki piye? Contone Mas Komet. Contoh nih Mas, sampean lho Mas. Aku sing gak rock. Piye? Gedhok dirokno piye? Ayo. Gedhok. Ngono sing nembang, ayo. Rock siap, musik siap. Nembang siap. Gedhok dirokne. Ora, sik contone liyane coba kaya ngapa? Ayo. Sama dhewe. Wis pokoke dirokke ngono irama rock Mas. Yo drame kaya ngapa coba. Ekspresine sing jelas iki nganggo ekspresi rock. Sampeyan contoni sak lagune. Oke. Come on everybody yo, nganggo Inggris to biasane. Mike lek nyekel Mike. Nah, ngono. Niku rock apa epilepsi? Coba dites Pipit. Tetep iringan yang sama. Yo. Mbak Pipit rock, meh padha. Wis sak bengokmu sik dites, Pik. Yo. Ayo rock. Ki rocke piye meh? Lindu. Gempa lokal. Rock sing di headset ya iki. Kok di headset piye ta? Kok lirih wis zaman Walkman wis iso. Piye iki? Ih. Ora totalitas blas. Wow. Nah. Aku salah kok. Bengoke salah. Rock itu ekspresi kebebasan. Nah, gitu loh. Jadi lost ke ngono lho, totalitas. Kurang banter. ora kok perkara pencilaane. Ning nilai-nilai keerokane. Rokannya suaranya agak melengking tinggi. Memang kalau belum paham apa itu rock. Belum bisa, Mama. Ayo. Ya, memang aku belum bisa, Mas. Ya makanya kita. Kan Yo, contohnya karo Mbak Punjung langsung gethuk digarap irama rock dados yo. Terima kasih. Pak, pun iki mulai. Napa? Rusak tenggorokan. Mas Dadak, Mas Komet, iki pundutane J1 diaturke. Mas minta saya saking pemuda. Pemuda nggih. Pemuda lingkungan Patian. Nyuwun lagu tambah udan. Mbal ban. Oh, tambal ban. Saking kula Didik MC kagem kanca-kanca musisi. Musisi nggih, ngersake tambal ban Mas. Sapa ki sing nembang tambal ban? Ayo, Mbak.
Mbak Pipit rasa ngerok meleh ya Mbak Pipit. Ora rasa ngerok neh. Kuwi rong pertemuan entek gorokan. Ya ndang atek timbang Pak nembang dhewe lho, Bu. Ayo monggo menika wonten pamundutan Mbak Sulis, Mbak Lilis, iki Mbak Luki karo Mbak Hani. Nah, Mbak Hani. Hani. Tukang tambal ban. Tukang tambal. yo gerane sing tetep digawe rampak. Apapun tembange, kekompakan, kerampakan tetep dijaga. Yuk, langsung Mas, dados. Terima kasih matur nuwun pundutan saking kanca-kanca nem-neman ingkang wonten lingkungan kepatihan Pakunden. Mas Komet, nggih oleh-oleh ados saking Bojonegoro dugi Blitar mriki kula nyuwun gungan panjenengan mang nembang sak tembang kemawon. Bibar niki mengki anak kula lanang Tadit Kusumawi Batso sing nyabetke wayang ben perang. Heeh. Lah ngenten niki lho kompak, bapak kalih putrane nggih dalang. Dadi dilajengaken mangke putrane. Nggih. Monggo duet kalih sinten Mas Komet? Kula manut mawon, Mbak. Nah, iki Mbak Mita sing durung karo Mbak Diah. Nggih, Mas Dedek nggih. Kancani. Oh iya no panggah no. Ya monggo Mbak Diah nggih. Tembangipun apa Mas Komet? No, Pujaning Rum. Pujaning Rum. Pujaning sih ta? Ya sih ya. Ningsih Mas. Ya sih mawon. Ningsih kancane ning rum ya. Nggih, kancane. Kok kaget tenan Pujaning Rum ki enek to piye kok iso Pujaning sih. Nah nggih. Niki Mbak Diah, niki Mbak Mita. Mbak Mita.